Dadile wong atiku analika SMS karo bojomu wong ayu aja ra nutul kowe iki karepmu piye ngono lho beh untung ora copot lek cepet ruwono ora duwe jantung ora iso urip SMS karo sapa kok roh bojone? ya Allah Bel sapa sing SMS kuwi lho Lah kuwi mah SMS karo bojone. kuwi ngono, kuwi mek nyanyi. Wong nyanyi iki yo nggih ngisi utek ben aja sepaneng. Ngono wis cemburu. Samar lah aku SMS-an, SMS karo sapa ngono lho. Ngene iki uteke wong lanang wis bunek. Ngopen isuk tangi turu wis umbah-umbah, terus isah-isah ngliwet, adang. Urung nang pasar, urung golek belanjanan, ngono kuwi nyanyi nggih hiburan. Oh alah ngono to, Kong. Iya. Ya wis ge nang pasar blonjo. Oh, kene. Blonjo nek wong lanang. Wong lanang iki penggaweane golek dhuwit kon blonjo. Blonjo nek, blonjo. Jo lali, salin suara rekane sing mati. Wes sih. Nah, iki oh. Oh, kowe pinter. Gawe suwal apik ora oleh, kon gawe suwal elek. Terus lek gawe lirikane mati ngene iki. Engko lek terus apa improne eruh ning pasar lek blonjo kan yo amar wong ibu-ibu ayu. Engko lek kenane mlarek gek tuwit-tuwit ngono piye. Jan biasa to. Jadi wong lanang kon blonjo nggo suwal sing lirikane mati. Masane samar lek payu ngene bel becak ter. Wis ora urus penting blonjo. Kongoyan blonjo kok suwiram. Nabrak apa koyan kae? Aduh, wis balik iki. Aku wis balik blonjone tak tutupi. Ngono apa bentolete. Numpak motor kaya jebet-jebet. Alon ora iso. Ya iso, treno yo kesusu. Lho samarku kowe selak luwe. Biasane kowe nek luwe kan bengok-bengok. Apeh mau gandingi ngono nek dirimu luwe. Tapi aja balakan ngono kuwi. Nggih kuwi kepopo. Alah iki tok. Lah mau jare kon gawe suwal sing lirikane mati ya tak tutupi ngene. Wis aja mange, gek dimasak iki. Aku selak luwe ngene iki. Ya padha aku ya serak luwe, ya terapinen sik, Kong. Beh, wis kon blonjo, sik kon nerapi. Beh, tapi wis piye? Wis ayo Bel, gek terapi sik. Engko bar terapi gek ndang adang gek masak. Wis adang ding karek masak tok. Aku wetenge selak enek silate siu-siu. Wen. Yo, wis wayahe iki wis apa kuwi wis madang wis wareng sik kon rapi madhep rono. Rada mundur. Yo. Yo. Sik. Wes, gawe jagrak ora? Heeh. Ne. Sik, jagrake tak jumune sik. Iki nggih jagane lek nggoling. Wes. Ora sagus sik. Yo, wes. Yo. Piye mang? Sikil kiwa diangkat ngene. Sikil kiwa. Lah, wes didone neh sik. Ayo. Mulai ya. Jiro lu. Tri Legeng Trinogosari. Terus piye? Iwul. Nah, terus iwul caca mentul. Nah, terus gimana? Tulen ono besok gede jadi manten. Terus enak bako sedep. Wes, terus jinjit. Aduh, jinjit. Yo sik lah. Yo. Wes lho. Kucing telu kabeh lemu ngono yo. Sing siji abang, sing loro
Wis ngene. Goyang iki. Heeh, lho Goyang iki iki goyangan. nggih nglatih kuwi panggah ben dina. Yo. Ayo. Surip ketip blang kotekan ayo kan kandang sepur ayo Purwokerto ayo togong mendem ayo ndem ndemo silit budi ken ayo kan kendang jebul ngono lho kok meneng. Ayo. Togok. Ayo ngene ya. Togok mendem ayo ndem ndemo silit budi ken ayo kan kendang pokoknya ngene tak luwe ayo dang lah ayo kendang jebol wis kok kendang jebol ayo boleh ran ayo rantai sepur ayo pur komen duyutan karo ngene lho aduh dang aku selalu bel ya yuk tekan di dikasih kondi togok mendem wis ora usah togok mendem dayae teko yo dang kasih jinjit sik ngono yo dayae teko tembelno kloso klosone bedah pas iki mumbul yo jiro lu dayae teko beberno kloso. Klosone mambu. Klosone bedah. Kok klosone mambu. Aduh. Aku kemengkelan. Luwe dadak. Kok nek mangan kecewon lho. Oh iya, Bel. Heeh. Aku sok piye ngono. Loh, aja kuwatir, Bel. Kowe rasa mikir, tenan. Sebagai suami sing teladan, sok 3 dinane tak tanggapne toprak. Terus 7 dinane tak tanggapne jaranan. 4 kuwe, Bel. Tak tanggapne orkes Monata. Piye? Wis setuju ora? Kuwi slametan apa arep mantu? Wong pengajian. Ya kowe pitakon menane lho. Wong urung teko wayahe wis takok, "Lah aku piye? Masamu apa ya aku ki mentolo." Ya aja mikir ngono, Bel. Sik suwi, jatahmu sik suwi, sik kurang wadok. Ora usah mikir ngono kuwi. Wis, ora usah takon-takon ayo gek. Laren wis. Kowe lek diterapi mesti pertanyaanmu ki rena-rena. Nggawa iki mbok Derono kesana, kesono, sono. Yo. Oke. Dan, Derono. Yo. Terus. Yo, terus. Aku wis luwe bel, kayak madang ya. Oke. Yo, belok kanan, belok rono. Oh, sik, berhenti gerak. Berhenti gerak, Mas. Hormat gerak sik. Tuh, sing loro. Tinggi. Pokok.